أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. Swarga niku gampang nggih menika apa jaga barang di antara rahang dua dan paha dua. Apa rahang dua iku? Di antara dua rahang tepah mulut. Wong wedok kuwi sing ati-ati ambek wong lanang aja anger ngomong. Nyelatu selanang saenake dhewe. Wis ta wong kaya ngene ku jaminan kan rokok nyel. Thank you.
Thank you.